niki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Kayak aku karo Golek ngempet kaya udun arep. Sang mustika ningas moro kakakku saka kareng kanda. Makin sehat pokoknya gede. Iya. Niki luar biasa. Nggih. Kang Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok kakak. Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh. Niki duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Eh. Jangan gitu. Maksud. Di Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Pi, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. aku kapan tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemana niki? Kemauan netizen. Kowe nek mau cepet blangkonmu Tapi no, apa? anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal ngono. Sampai Madep Rono ya. Heeh, engko. Tak celuk Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wis culek kena Wis to. Ndak Pak. Wis. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Kan sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Selon ada. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa mulut. iki Ardi kok aja kayak telak. Oh, tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo gaya ngapa? Oke. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sambut dengan budaya bangsa. Kula nek kertas Ngapa? canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak ngapa. Sajake kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kembar iki. Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa iki? Wayang ki. Wayang nek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri he, Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah. Oh, tidak duet sama anu pojokan kaya belek. Belek. Ini lho. Delek karo moto. Ini tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya, Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asok malu-malune wong cah elak kok. Tetep maju Mas, tetep maju. Aku takut. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Bra. Yuk, serang cuk, kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocahe meneng. Ini wis
kersane sampean gak wedi, ibaratnya aku iki niken sih. Nggih, contoh sih, contoh. Berarti niken blas. Dimen cair Yo langsung lah nek wong kok. wis kono dhewe wis urus aja. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean mau ngene. Berarti becae ratu rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang iki Aku aja ngono piye? ya Mas ya. Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerati garese modele. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing Tenang. tenang, sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Keringetnya. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntilanak, anak kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapi keringetnya ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Weh. bojoku. Golek ngempet kaya udun arep mledos lho kuwi wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met lek ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Sodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. Izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngudu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu wa Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, ranti kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Arti Arti kok jenenge Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakal petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang sempurna loh, Mas, ya. Itu salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras kene lagi. Iya, padha nyanyi ben ya padha. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar yo Di digladhuke ya Di. Ya, calone tuku lagi. Ayo, Ayo nyanyi wong. Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah. Ya. Nah. Hujan ning sih mau. Hujan ning sing. Oh ya. Ayo. Oh, Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung. Piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipe kuwi sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. ngono kuwi. Kaya aku bojoku kuwi rada banter, aku menengan. Ngono kuwi. Alah. Asline Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Bu Dwi nikan kali Adi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik. Yo, kaya ngomong. Yo. Matur Aku nuwun. gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho. Dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Urung ngerti kahanane lugu. Tahun lain. Yo, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa?
Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Yo, beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Cukur panganan. Dicukur ki dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak dhewe lho iki, Bos. Aku yo melok gemes yo. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng Dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Nek tanggone kebakaran dia mesti lho bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, Paling sampean yo komplete, Bang. Plete nemen to. Plebe ngerti ku nganek. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik, ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nomor ndase gedhe iki piye to? Kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko. Saya cium jauh gitu. Kisbe. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten lho. Enten. Ana ya? Bisane mung nyawang. Oh iya, Judule modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Mengki majane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh iya. Pancene pakarya lah teng ing panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilianku rambutku dicukur kuncung.